dicintainya. Monggo Sinta Aulia Yoga Laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Selamat wabarakatuh. malam ibu-ibu, bapak-bapak. Wah tenan iki luar biasa. Penontonnya ruapi mas. Iki kan ana rong strip ya ta. Nggih. Kene iki tamu VIP kene-kene. Lah kene iki ning tribun. Nah kaya ning GBK ngono kae. Ibu-ibu kang wonten mriku segembinaraan nggih Bu. Wah ampun kuwatir. Iki mau ya ana pamrutan lagu Khosidah. Napa mas? Iki mau sing direquest Sajadah Merah. Oh, nggih. Ya mangke nggih saged dipun Sajadah aturaken. Wah ning kono kaya ngenteni kopyokan arisan sembok-sembok ning ngene iki. Nggih monggo dipun sekecakaken. Setya tuhu aturna nganggo bawa. Iki kunjuk dumateng ponang pemanten kalih. Iya. Ayo Mas. Pamintaku. Apa nih sing kebangsaan? Atut tasah atut lan reruntungan. Pak Sio, Pak Debleng sekalian garwa sak putra. Nggih, dek wau nusul kula ten mriku Mas. Lendek iki nggih subuh wis ning kene. Mbuh sing disambut ki apa? Dek wau niku ten mriku ajeng maringi sangu kula tapi kula ya mangke mawon Pak deten panggung karo kancane kula nggih ngoten lho. Lho ning kene iki ndek iki ya teko sanggen nderok ngalor kidul ngono kok betah subuh pol iki. Cakete Gumilang yen cedhak tansah mulat Pak Kaji Kulil ya rawuh. Sik, monggo tak duwetke Pak Debleng karo Pak Kulil munggah bareng. Nggih, Pak Kulil nggih ten mriki Mas. Engkae lagi rawuh. Biasane dangdut Pindo mimi hamin tuna hayo tepi wajib halus
Sido Sido asepe Ya, katur sedaya para tamu undangan sinambi ngrahapi menapa ingkang dados atur pasugoto dedhaharan sarta unjukan. Monggo katuraken langgam setya tuhu sinarangan yoga laras campur sari. Epot. Monggo dipun sekecaken saha sugeng laras saking para pinisepuh kanthi lumantaring tembang setya tuhu. Ae yo. Ono ning Jogono. Aku kan setya satu Halo. Ibu-ibu dipun sekecakaken sedaya ya ta. Among tamu sini kono kadang-kadang sinuman nggih monggo sugeng makarya. Ayo. Mugi entuk berkahe Kalau. Oh. Taksih sirangan yoga laras campur sari monggo.
an midhangake lagon-lagon campursari tambah gayeng. Tambah gayeng. Ninggal katresnan Pak Bakri tasih tunggal mangke saged ya. Mugianto berkae matur sembah nuwun Ica nggih